Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Hiwa Milih. Mbak Hiwa makin berkarya. Sik to banter iki lho mlakune. Sik tan paringi anu kresek sik Dok, golek kresek. Urung teko. Sana lho Dok, tan. Niku enten nasi, enten jangan wak pitik, mbek to ya. Kene ora tak. Inten goreng, goreng iki berkate goreng. Berapa ning ngono ndak tak. Anu, niliki niku lho Bu, Pak Solikin kalih Mak Ngatemi, Mbak Indah kalih Reva teng rumah sakit. Ngirim mak, apa ngonten ndo ora, Mbok, ora tak. Orang nggih konten apa niliki. Wis kita doakan ya Dok, semoga Bapak Mbak Lipa sama Bapak Mbak Hani, Pak Solikin sama Mak Ngatemi segera diberikan kesembuhan. Kakeke sakit Dok, kakeke patah. Terus pendarahan pada mripate Mak Ngatemi. Mbak Indah wis rono kimang diter. Aku terpong numpak apa? Kuning ngono. Ini nggih Mak Darin iki jangan wak pitik, Bu. Kalih enten lalapan timun kalih apel. Lho, iki nggih Mak Darin. Jangane jangan wak pitik. Nang omahe kuwi apa Bapak Mbak Lipah? Teng griya sakit, Bu. Dados Bapak Mbak Lipah kalih ibune ajeng teng saben jarene. Nggih wau ampun ketawi-ketawi ngeten enten bocah numpake banter. Terus kakeke patah sing mangatemi niku, terus Mbak Indah wau mripate pendarahan niki teng griya sakit. Kalih Repa wong pun mriko. Nggih kalih Mbak Indah le. Lah nggih ajeng bodho Bu, Bu wis mugi-mugi paring ana kesembuhan ya Allah. Sehat ta Bu? Nggih. Amin. Gak wani ning ndi. Nggih le. Anake aku ya. Nggih. Aku gak wani saiki. Montor masa Allah gak sempat banteran pemirsa. Awake dhewe alon ya yo yo, tapi musoe kuwi kaya ngono kuwi. Banter banter. Dek santen niku enten sing teko. Mak Darni dek mboten teko. Dek sore iki wonge wis tidur ning gone tempat sing digawekno hamba Allah kuwi pemirsa. Wis bubu ngono. Mak dek gak ning gonku kena apa ngono. Anu Mbak, awakku kudu adem panas. Sikile kan sakit ya, Bu? Sikile pas rapi ini. Ampun ya? Nah. Ditoto makjah lemari nggih sampun, baju-baju nggih pun ditoto apik ngoten nggih. Terus ngoten. Heeh. Apa ning kamar mandi nggih wis iso. Kantor kurang sendilone tok nggih. Aku liwat ini. Ngono iki aku mulih mbek makjah tangisi. Matur nuwun ya Mbak Yun ngono. Matur nuwun karo hamba Allah, Mak, ngaku ki cuma lantaran nyampe no kanggo sampean sing majah terus muni ngene. Tenan yo, nek ape Bu, lawange kunci ben wedhusem karo PTM ora melok nyusul Bu ngono. Iya Mbak Jah ngoten. Terus tak gawake makanan, gawe kan mboten rene Bu. Wis nggo maem. Nggih, maem ning kene ae aku ngono. Matur nuwun Mbak Yu. Nah, ini kene yo gak enak. Oga rene awake dura penak. Awake dura penak. Sing kono nek slamet. Nggih. Tapi ora tak cegat yo, nek engko tak engkei Mak Darni. Nggih. Tiba tak cegat ora enak. Wong ora liwat pemirsa iki nanti untuk Mak Darni. Delongkas nek pamane awake sehat mesti angon. Nek angon kuwi mesti anggere iki tak sawi kon kulkas langsung dijiko. Nggih. Wis bendino roh pe. Aku gak risiko, tak ampun jadi pemirsa rumahnya juga wis ditempati, wis nganggo selimut, wis bajune baru ya dienggo, dek sore, ngoten. Dek ini buatan mriki pegake awake dura penak Bu. Eng greges ngoten lho tak tekoki. Bar tak potong no kae sak trempun sambat. Mbak, sirahku dek rondo munyer-munyer ya wis ki nganggo kudung gak popo, apa sesuk ae nek potong. Gak, aku pengen mbok potongno saiki. Soale kan ngeten Bu, dijungkati rambutnya mboten saged. Ampun dendet blundet. Tak kon rajin ngangge sampo, ngoten sisiran.
Dewi ini tak teri. Niki karek niku lho Bu, numbaske spray tok. Lah spray kanggone Mbak Indah ya ajeng di sukake Mak Darni malah gede Bu ukuran nggih niku kan nggone Mak Darni ukuran ketoke 1,5 meter nggih nek 1 meter piro ya kuwi. Kuwi 1,5 meter kene, 1,4 meter. Nggih ketoke gegeden terus. Ya wis Bu, engko tak kene sapa? Gune Mak Darni tukokno ae ngoten. Terus kula tumbaske. Nggih, begitu angsal kabar mpun langsung isuk wae mpun mriko. Aku tak ngetero Mbak Indah, Mbok. Apa jenenge ngeteri ngeteri sesuatu nggo Pak Solikin karo Mak ngatemi. Aku yo mok teko. Apa nggih plok piye, Nduk? Oga, Mbok. Tak kira pedikon Mbak Indah dijak ngeplok ning ndi? Biasane kan apa dijak Mbak Indah mbuh ngeterno tuku blonjo napa ngoten ternyata mboten ngoten. Nggih pun Mbak Yen iki mangke nggih Mak Darni. Jan to senten kerupuk napa mboten? Kerupuk. Rupuke ndek sore ya alhamdulillah nggih. Kerupuk kuwi malane. Telas nggih. Nek menawa enten. Piye guys, wis bar tak pijeti rasane awake piye lah kok ngantuk malahan. Wis bubuk sik. Iya bubuk. Bubuk sik. Wah sambate pemirsa iki mang. Piye Bu, aku nek gak sahur iki tak gugah wangil pemirsa. Lho, wis selesai. Ditata 10:10. Iso nek kanggo nek. Ngene. Aku ae sing nonton. Lho. Piye kuwi? Kuwi anduk-andukku ben. Wis nek ditata 10:10 ha. Anduknya sudah dipepe yang kena, Nduk. Orang garing. Aku salah tak anggu hati semua. Ambune gak enak, Nduk. Umbah, Nduk. Umbah, ambune gak enak. Kecut ya. Umbah, Nduk. Gak iso garing iki. Iso dilebokan sama mesin, iso. Sejinah-sejinah, hai. Ditung sejinah-sejinah. 10, ini lho siji. Satu wali. Langsung dilih yang kemari panggungnya. Wes kaboten engko. Kaboten engko, wes. Kuwi ning lemarine nduke tak gak kene sendiri. Kok ning bak, Nduk Tan? Soale kuwi ambune gak enak. Ati-ati aja liwat kono. Lemarine gak ning kono. Lemari piring ning guri liwate kene. Ning kono lunyu aja liwat kono. Nah. Ngene lemarine. Lemarine ning lemari dapure Tante Dewi, Nduk. Piring kuno peninggalan bayi. Iya Mang, bapak Panji mang rene Bu. Lah acara apa, Dok? Sing ape wah kuwi sesuk. Terus ibu kan ora dikei, ibu kan ora duwe bojo. Ya gak apa-apa Oh Tante Dewi dikasih seragam. Tante bayi, Dewi yo dikasih, Tante Dewi dikasih. Terus ibu kan ora. Oh iya. Berarti mungkin Sandy itu loh Nduk penerima tamu. Penerima tamu kan sepasang. Nek bayi kan karo Mbak Dasi kan bayi adik. Ini kan sebagai keluarga jadi dikasih seragam. Iya, Mbak Ban juga dikasih seragam soalnya kan yo adike Mbah Dasi, Mbah Sam, Mbah Sis, Mbah Ban, terus Tante Dewi karo Om Ud kuwi sebagai Mas okay, penerima Mas tamu juga lah Mas Oki. Iya berarti Tante Dewi dikasih seragam karena nanti besok jadi penerima tamu. Kan nenek pasangane. Nenek ibu kan ora, dadi yo ora dikasih kok mbok gudak. Ibu nek gak mbok kei. Ya jawabane ya iku, ibu kan DWA. Jadi enggak punya bojo yo enggak dikasih seragam sing untuk penerima tamu to, Nduk. Lah mosok ibu mbok kongkon karo sapa? Karo cagak listrik. Enggak, ibu ndek kae. Iya ndek kae. Ndek kae kan masa lalu ngono lho. Intan pengen tak basa ropo, seger. Sekare pipo ora roh. Sapa yo? Sop bakso terus karo kan aku lho apa jenenge goreng tempe. Wes ngono ya. Oh terus minumnya beli nggone Mbak Lina ngono ya. Capcin neh. Aja capcin terus anduk. Teh wes.
teh yo. Sirup ya. Mah tuku teh ae, Mbak Malina. Engko Mbak yo dibelikno. Yo. Emang ceritane ape anu, Dok? Ape ning cepu? Heeh. Ape numbas nopo yo? Apa? Wes sak kerudung wes tak tumbasno Mbak Darni. Mbak Darni rumahnya wes selesai, wes tinggoni. Emang kok kene Mbak Darni? Golek ya aku. Anu Bu, Bu Ses, Bu Yun ning ndi? Ning guri karo Intan meneng ngono. Terus cerita, sono ngono. Anu Bu Ses, Dek, apa aku wes nggoni omah sing digawe nggo Allah. Iku lemarine wes tak iseni baju. Terus aku saiki ne wes bubuk selimutan marani maem tinggu maem ki mau pas mbok ambil lo mang lo kan mbok ambil lo Intan mengguri mamak Darni lewat terus digowo maeme lali tan mak Darni kan orang duwe galon tan Intan duwe galon pora yo galon cilik iya sing besar to terus sajane dikein lo tan cus dadi nek maem minum iso kan. Iku tukune ini Shopee. Apa jos-josan galon kuwi? Iya. Iki aku nek tuku ki entek apa? Tuku ada tablet iki yo ning Shopee padha wae. Piye ya? Sik. Piye ya? Mak Darni masa apa guling nong ini carane koyo Intan. Intan kan galone yo langsung diguling tumplek ngono. Ora usah nganggo acara jos-jos yo. Pokoknya aku ini sapi. Nanti nak minum mang di bawain bayi. Sak botol gede. Kan kena ego semalam. Ya Daniel. Dek kaya kan ibu untuk galon lagi. Zaman kaya ibu tukang dodol banyu. Terus galonnya tak suruh bawa Mak Dames sakabeh. Tinggu jualan Mak Dames. Ya dek yo. Yo dodol LPG, dodol galon, dodol laundry dek kaya. Aiki ibu wes nek kaya istirahat. Aku pas diterno Mak Dase nek kaya ibu kan kerja. Ibu nek kaya laundry ning laundry ning kuwi lho ning Cepu. Cepu. Terus ibu laundry. Buka laundry dhewe ning omah ya ndak ya. Terus buka air minum bareng. Intan eling aja kan? Jijik. Aja manas ning kono, Nduk, panas. Rene lho, sijine kok kene lho. Kok ning nganggo sepeda motor. Rantar. Yo, Intan sing nggo gulinge. Numbas nang bantal sama guling pemirsa. Miki Mas apa pemirsa? Spray. Miki Mas, Nduk. Bantale empuk pemirsa. Gambare Miki Mas. Bantal dakon empuk. Gambare Miki Mas. Ini mau diantar ke rumah siapa? Ke tempatnya siapa Intan? Mak Darni. Semoga Mak Darni wis mulai angon ya, Nduk ya. Engko nek pamane gur mantuk angon piye? Dibuka terus ditaruh ngono ya. Engko dicegat, Mak, sepurane Dik mau ibu masuk ke tempatnya jenengan nganter ke guntil. Guling karo bantal. Semoga Mak wis mantuk le angon ya. Soal iki wis sore. Sore. Ya. Mana sih? Loh kok tutupan tan ndak? Rek Darni rung mantuk. Sik pemirsa. Iki cendelone. Bisa. Sepi kan? Apa urung mantuk ya? Anggur wedhuse urung anek ning omah ya berarti Mak Darni urung mantuk kan. Oh alah, urung mantuk iki, Nduk. Mak Darni. Lah iki sapa sing ngunci? Dikunci Mak Darni? Bisa dibuka? Iya, dibuka. Ya dikunci berarti. Tapi wedhuse gak ono. Iki obong-obong kae. Mak. Mak Darni. Mak Darni, oh ora, iki gur disengkletno, urung dipasang kunci, disengklet ngene lho, Nduk. Aku urung nang kamare. Oh, pengen lihat Intan. Assalamualaikum, Mak Darni. Lho, lah kok wis dimblangkraine neh. Sandale dilepas, Tan. Sandale dilepas. Sandale juga. Ndek bengi wis tak toto. Lho, diteleki pitik pemirsa. Wis dimblangkrai mak, gak apa-apa.
dhuwur ndi? Kasur sing dhuwur lho iki dadi iki. Iki hati-hati ya dilepas sandal intan. Iki nek telek, aja nek telek. Lho, wis dadi siji ning kene wis tinggoni lho pemirsa. Wis maaf mak nggih. Iki bantale taruh kene. Wis selimute ning kono, wis tinggoni bubuk. Iki lampune pemirsa. Iya, oh nek lampune. Hati-hati ya nek teleke lho, Dok. Wis ada lampune pemirsa itu cendelane sebelah sana. Lho iki telek. Yes. Ayo mantuk sih. Wis kok njaluk maaf Mak Darni yo. Hati-hati ya nek teleke lho. Oh. Wes Mak Darni enggak ada di rumah kok disemplet neh. Ana telak lho. Iya. Wes lemarine wes dipake, hati-hati. Dek, bengi wes tak tatakno pemirsa. Karo Mak Jah, wes tak kuncine meneh. Disemplet. Wong e diangen berarti. Wes gak apa-apa, semoga. Yang penting Mak e apa nek ngerani? Bubuk gak kudangan pemirsa. Ya Bu e anakno sik tak nyemplet iki. Anak lo ibu kita nyaklet wes iki kamar mandi ini wes kena dinggo tan wes didandani Pak Silo jadi Mak Darni nek pengen neng kamar mandi yo wes iso wes kena dinggo mandi jadi cedak wes kena wes bisa pokoknya. Oh, wes bisa pemirsa. Iku lumut pemirsa, bukan anu, tapi lumut lho wes bisa tinggu lho. Lho wes bisa tinggu pemirsa. Wis dikei yup-yupan ning kene nggih. Heeh, yup-yupan nek pamane pening kamar mandi kan uga teles ngono ta dikei yup-yupan ngene. Wes oke. Oke, Bu, pengen ra? Wes dah. Oh, berarti mak erung mantuk. Lah iya tinggal mandi wis kenek jadi apa mandi umbah-umbah wis kenek kabeh Mak Darni wis enek mejone ning kene iki mejone yo resik dikok kene iki dipindah ning kene oh ala wis ayo wis terima kasih nggih komponen rusak ha komponen rusak blas kompo iya di iki piye yo pamane enek izin karo anake. Ya nduk lambene. Boleh diresiki ngono ya jane aku minta tolong seseorang untuk ngresiki iki. Iki pamane oleh di rubuhne pamane lho. Engko dadi iso rapi terus ki kabeh-kabeh diresiki. Tapi kan kembali lagi pemirsa, ini harus izin anaknya. Iki asih sapa? Aja nggone Mak Darni. Kalau diizinkan nggih, oke, paling insyaallah sehari wis dadi resik nggih. Tapi kalau enggak ada izin ya, saya enggak berani melangkah sendiri. Koyok ngene-ngene iki sing enggak dinggo kan ibarat dirosok kan bisa nggih pemirsa. Terus kae gumbal-gumbal sing mboten kangge ibarat di piye lah men resik, diobong utawa dipiyek-piyekno kan. Mboten harus ada izin ini anaknya yang di sini nggih. Eh saya mantuk masak-masak ya. Masak sapa ya, Nduk? Coba tak goleki Mak Darni. Wis sore kok rumek meneng. Iki lapangane diresiki anak-anak muda pemirsa. Metu kene lho, iki sawahe Pak Lurah. Sawahe Om Toyo sebelah kono. Goleki tan Mak Darni, Nduk. Kae ketoke nek wedhus yo tan yo. Lho kan lho padha resik-resik lapangan apa bodho pemirsa. Untung gak udan ya, Nduk. Ya udan nak mlenyut-mlenyut no dalane. Ayo, Intan biar iso berjalan-jalan mengeluarkan keringat. Nah. Biasanya di jalan ning sawah ra tau gelem arek. Metu pinggir kono. Enek Mak Darni pura leh pemirsa kae. Lho kae resik-resik kae. Ini gak jamur merang. Oke lho, udah resik-resik tadi ya. Hati-hati, hati-hati. Ben sekali-kali ben. Nah kalau Mak Darni, ini Mak Darni kan? Lah iya leh. Hati-hati, hati-hati. Tinggul liwatan, ini susah manuk barang nih ngono. Lho, Bu Intan ini lho pemirsa anak tidak ini sawah. Ini Mak Grunuk. Ngono.
sakno to Mak Derni nunggone wedhus e. Salah ya. Tak goleki sampean. Petok akhire pemirsa. Halo. Gak kuana melaku tekan kuana pemirsa. Wes ben Intan tak jak melaku-melaku. Iki lho, Mak Yangon wedhus. Mak. Sampeyan tak gak salen klambine. Oh, kok salen ya, kok gak salen. Mak, sepurane ya. Aku dik mang goleki sampean, omahe tak duk-duk-duk ge enek, terus sengkletane tak buka. Aku njaluk maaf ya, Mak ya. Mang tak terno bantal mbek gulinge tak lebokno ning gone. Apa tempatnya sampean, ning rumahe sampean? Bukan dari Mas Man. Ora enek. Oh, sudah no. Mas Man ge enek. Wis tak celuki. Biasanya wis kena dinggo, Mak. Mang wis tak grujuki wis kena. Wis seneng ya, Mak. Dadi sampean gak usah adoh-adoh ning nggone tali ngono lho, Mak Derni. Apa bomba ning kali ra iso? Aja. Non. Aja bomba ning kali, wong pame wis di bayar, pame wis beres. Patang tahun wis dibayar kok e karo Mbak Mbaulah. Saiki sampean Mak. Nek ape umbah-umbah yo ning omah ae. Ora usah ning kali, engko nek malah kepleset enek ulo. Sampean mbah-umbah ning omah yo. Nek sesuk sampean ape njukuk sego ning nggonku, mampir kandha buku, anu dikongkon Mbak Yun nyuwun sabun cuci, dadi sisan sampean gowo tak tumbasno sabun cuci nggo mbah-umbah. So clean gak popo ya. Nah, engko nek kaya Intan soalnya tindak wau kok boten enten awake ya kudu ra penak kok sampean dik sore kae kudu greges. Lah iya ket bar tak potong pemirsa tak kandhani Mak Derni gak ada ngelu greges mriyang pemirsa dik iki pe tak potongno kae wis sambat mbak panase kok ngene sirahku makane make terus tak kon kudungan kae pemirsa. Ya wis Mak nganu sepurane ya Mak bantal ambek gulinge wis sampean tak masukke ning jero. Ndak mau sampean tak gawani nasi ambek sayur ambek buah Mak. Mbok go mantuk. Mbok tak kemak tak pangan. Oh, alah. Ya wis Mak, aku tak mantuk ya Mak ya. Ki ambek Intan lho. Anak lanang kok kon angon ra gelem. Adul wedhus 3, Bu. Wis adul wedhus 3 lho, wedhus sem didoli. Nggih, pitike sampean nagih tak tuku oleh apa ora? Tak tumbase aku pitike. Karek anu karek Mas Man. Oh, karek Mas Man. Lah wong sing duwe pitik sampean rek ape adul wedi ngenteni Mas Man. Wedi nek diseneni. Oh, di nek di Senen. Kondo anak lanang nggih. Iya, tak kondo anak lanang nek menawa entuk ditumbas ya, tak tumbas e. Lah engko sing nampa duwike sapa? Nggih, wetok Mas Man. Lho, duwike ya dijolok Mas Man. Lah sing ngopeni sampean rek. Napa-napa. Lah iki kaya wedhus iki. Engko nek pamane didol Mas Man sing nampa duwike wedhus sapa, Mak? Mariman. Ya mariman, sampean gak entuk serupiah pun. Ndak kowe dikeki 100 tok. Dikeki 100.000 tok. Jadi kayak anak kulanang niku main dikei 400 kali 1000 kanon 50. Dek kae? Di wingi. Oh, ndek ingi. Yo disimpen Mak ya. Terus aku tak mantok Mak, matur nuwun. Kok nek iya, lah tak goleki lah kae enek bantale wis tak kok kono. Dibat-ribat dia di sini yo. Di kancani. Di kancani mantune. Nggih matur nuwun ya Mak ya. Demikian pemirsa, nggih. Anu sabune titipane Bu Yun. Aku karek engko nek mantuk sampean cangking, aku tak masak. Geger Mak, geger mleh. Walah, juantre nek mlaku. Demikian pemirsa, konten Bayi Family hari ini donga-donga yang terbaik ya untuk njenengan semuanya. Yang sakit yang diparingi kesembuhan, pejuang garis dua semoga segera diberikan momongan yang salih dan salehah nggih pemirsa. Waduh, ri. Aduh. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.